Sajroning paprentahane Kaisar Tiberius wis nyandak 15 taune, nalika Pontius Pilatus jumeneng gubernur ing Yudea lan Herodes jumeneng raja wilayah ing Galilea, Filipus sadereke jumeneng raja wilayah Iturea lan Trachonitis, sarta Lisanias jumeneng raja wilayah Abilene, apa dene Hanas lan Kayafas jumeneng imam agung, Allah paring pangandika marang Yohanes putrane Imam Sakaria ana ing ora-ora samun. Yohanes banjur ndelajahi saindenge wilayah Yordan sarta martakake baptisan pitobat murih apuraning dosa. Kaya kang tinulis ing kitab pamecane Yesaya. Ana swaraning wong kang wuh-wuh ana ing ora-ora samun. Padha nyawisno margining pangeran. Lenjengno lurung-lurunge kagem panjenengane. Saben jurang bakal kauruk, lan saben gunung lan gumuk bakal digawe rata. Kang minggak-minggok bakal kalencengake, kang mendak mendukul bakal karataake. Apa tini, saking wong bakal weruh karahayon, kang soko ing pangeran. Yohanes banjur ngandika marang wong akeh kang padha sowan nyuwun baptis. Hei, turuning ula bedudak, sapa kang ngakon kowe nyingkiri bebendu kang bakal tumempuh? Mulane padha metokno wohing pitobat kang sembodo, lan aja padha nduweni pangrasa Abraham iku romo leluhur kita. Awit aku pitutur marang kowe, Allah kuwaos akarya turuning Abraham saka watu-watu iki. Wadunge wis mepak ana ing poing wit, lan saben wit kang ora metokake woh kang becik bakal ditegor sarta dicemplungake ing geni. Wong akeh mau banjur padha nyuwun pirsa. Menawi mekaten, menapa ingkang kedah sami kula tindakaken? Paring wangsulane. Sing sapa duwe klambi loro supaya menehi wong kang ora duwe. Lan sing sapa duwe pangan iya tumindak mangkono. Ana juru narik pajek kang uga teko arep nyuwun baptis. Iku padha nyuwun pirsa. Guru, kula kedah sami nglampahi menapa? Paring wangsulane. Aja padha nagih ngluwi kang wis katemtokake tumrap kowe. Para prajurit uga padha nyuwun pirsa. Menawi kula menapa ingkang kedah sami kula lampahi? Paring wangsulane Yohanes. Aja ngrampas lan aja meres. Cukupno nganggo belanjamu dhewe. Nanging sarehne wong akeh lagi padha nganti-anti lan ngarep-arep Mesias. Kabeh padha ngraita, apa Yohanes iku panjenengane? Yohanes banjur paring wangsulan, pangandikane. Aku iki baptisi kowe nganggo banyu, nanging panjenengane kang panguasane ngungkuli aku bakal rawuh lan sanajan mung nguculi tali ning trumpahe wae aku ora patut. Panjenengane bakal baptisi kowe ngagem Roh Suci lan geni. Panjenengane wis ngasto piranti kagem ngresiki gandum lan papan panutone. Gandume kaklumpukake ing lumbunge, nanging rambute bakal diobong ing geni kang ora bisa sinirep. Kanthi paring pitutur liyane kang akeh, Yohanes nggelarake Injil marang wong akeh
Ananging bareng panjenengane melehake Herodes raja wilayah kuno, bab lelakone karo Herodias garwane sadereke tuwin bab anggone nindakake saking piyolo liyane. Raja iku saya wuwuh durakane srana anggone ngunjara Yohanes.